Wis digoleki kok ya isih ono wae lur ya. Lho sakmene di lahan cabe dan tomat lho. Cuman memang ya jane gampang dieksekusi iki. Dialika ngono ya punah, cuma anggitku ki tak jupuki ngono wae. Tapi kok metu terus kok. Ning ini kayak kalah wong. Lho, mengko nggone grumbul lho paling. Lho. Lho. Si anak-anakan iki akeh. Lho. Iki sledar ning ngisor sak ya wis akeh. Lho. Lho. Tak buka ya. Ora ono. Lho. Lho. Lho lak mene. Sak nggon wae. Dek cepet kok. Kembang biak ya. Kembang biak lo cepat. Loh.